Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Lagi ceritanya arep ngepet sidang, bos. Karo per di oblok iki pere makse bang tok kembang tang ning kali karo yang buru rumah. Iya, no. Ya gitu loh. Ngaret kok main namun aja kok. Aduh bos. Bos. Biar kadang sih. Neng. Ini dhisik iki. Lor kali pe yo. Ya. Oh ya, nelor kali blok. Ayo wis akaran wasik. Lah ngarep bose kowe. Ngarep bose. Ya iki lur. Yuk. Bos. Ketok. Jak bos, telur kali bos. Lewati jembatan Ampera, bos. Lewati jembatan, bos. Nah, oke. Jembatan cilik, bos. Biasa. Sedang berai. Malah mobil loro. Sungai, bos. Keluar kali bos, kali lagi bos. Kita masih kayak lah ketemu Mbak Erna. Wes, kita boleh Mbak Erna. Di masih kayak gue Mbak Erna udah. Uri ada mobil ya? Kayak gue bayar nang loh. Blok. Sebul. Bos, bos. Oh, blok, awas. Yo, untuk blok, untuk terus. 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 Hop, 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 lah, hop, hop. Iya ya, karena api. Oh, dia bos, sedang bos. Oh, bos sedang. Sedang lumut bos lah, gitu. Sampai wes sampai tujuan bos. Ketok kok bos sedang ya ngarep dek ngomong enak ngarep omah enak nggone ke lho sedang ngarep ke lho Mojopahit nang kono wis enak loro nang kono ya kuwi loro kok siji lah sing ning RT 31 kono. Ning RT 31 stae. Oh. Ini kuwi ya? Lah aku rohku iki. Ben iki golek iki rohku iki. Tapi bos. Pas kuwi. Pas ki sing nang mburi omahe Cipin ki yo ngene iki. Nah, ya karo aku ning kono nek. Oh. Ayo. Ini pinta aku tak nyekel HP-ne. Ya. Ayo guys. Nah, oke, ayo.
Nah, yuk. Geret-geretan, guys. Awas, jangan sampai coklat. Alon-alon ae. Wi enek sing goceki anu ndak aku lho, gedange iku lho. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Amin. Udah aku sengkleh. Ayo jajal piye kuwi? Gak, kalau jengkenge lunga di wis nyingkreh. Kalau jengkenge wis nyingkreh. Letakno sik ya, Pin. Anu godhonge dilongi sik. Wis ayo aja oleh cuklek lho ya. Ya wis sik blok. Sik blok. Sik blok. Nah, yuk. Sik dilongi nek ning dhuwur Pak Pir. Awas, awas, awas. Angkat pin. Adul no apa jolek ceklek oh. Ceklek ora wingko kono wi. Nek jadi kok arepe garete. Arepe lho. Kok ceklek. Mas. Dirapekno sik. Apa lho Pin? Tanganmu Pin. Mbah piye Pin kok anune ra ngerti aku. Kok gedange gak yo didelehne ning jero makmi. Jangan diculak, jangan. Jangan kene lho, Pak. Jangan gini. Nah, dulu gini. Iki sepro ae. Yo. Ah ya, diketak ya. Dilongi sepiro deboke wi? Lah anune ke dhuwure sak piro? Sak piro Pak Pir? Ya, kilometer. Nah. Yo. Angel. Oke, ayo surung. Apa sih? Pak Pir ben metu sik. Dhuwur, tak dibalik ya. Gak ya wae ning jero, deboke ning jaba wingko. Lah iya. Wi gedange kuwi mlayune ngidul iki, Tom. Wi WTW mlayune rene. Kok ini gini? Gedange ning jero. Jero kene ya. Ya ki berarti dibalik iki. Heeh. Diingere. Dengar kudu disalahno iki. Nah, ngono. Yo. Wi deboke para metu ning isor ae. Ayo. Ah. Bian, peyok. Ayo. Udah mewi, Pak. Udah kesel. Weng unggahno deboke, Tom. Weng unggahno deboke. Lah, wis. Ono. Alam dulu. Ono lho. Pi rodok melok ning janjangane kuwi lho, saringane nganu kuwi lho. Rodok numpang ning pagere kuwi lho. Maksud kayak kono. Ora rodok Sarai turune. turone ae. Turune ya. Nang. Turu, Nduk. Turu. Ah, weh. Pingko nek gak nganu sing kene iki kok kei pring, dienggo ganjel nganune juglek-jugleke ben gak tugel. Kabeh lho. Rusung Eh, ae. golek pring kok dienggo ganjel nggone anu kuwi. Gua gedang iki. Heeh to, nggone ngono kuwi. Heeh. Palangan-palangan ini. Nah, kan geduglek kan ben ora Ya. apa. Engko karek bokok nggo ndarap. Ya kok ngisore kok dikai tumpangan lho ben gak anu lho. Ana pring.
Ya wes ngono, Bos. Vlog sore hari ini tadi ngepek gedang, Bos ya. Jangan lupa tonton YouTube channel. Urung kok wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.